Saya bukan terah dalang. Kalau saya anak dalang wajar, wah anaknya dalang kok. Nggak, saya bukan anak dalang. Di keluarga saya yang ajaman yang dari dalang, yang cinta suka dengan wayang cuma only one. Hanya satu. Kulo seneng karo wayang. Yo wayang, yo ngaji, yo mencintaimu bareng. Iya. Lah yo, kulo karena seneng karo wayang saya pelajari. Saya SMP mulai suka wayang, SD saya belajar adzan. Saya adzan juara siji. Oh iya, pesertane gemin loro. Iya. Itu pun ya tingkat RT. Ndelalah nyong anak RT ini. Ya. Lah niku karo RT ini dimenang. Nah, oh iya, SD SMP saya belajar suara wayang. Seneng kalau saya walaupun gering kurus tapi seneng suara gede. Prakutoro, Bratoseno, ya Kumbokarno. Nggih, kula walaupun gering tapi kula seneng ngefan dengan karena saya ngefan, saya pelajari. Janoko cilik bocah cilik, kering, putih, dhuwur, bagus, gandreng, rada gondrong blangkonan. Raden Janoko. Janoko. Wonten dawuh sabda pangandika Kanjeng Ibu. Ingkang putra kula Harjuna Dananjaya dawuh menapa ingkang bakal kula tampi? Kan penak dereng oke. Beda karo Werkudara gedhe dhuwur, awake ireng. Ya, suarane yo gandem sekali ngomong. Hebat, ora kakek ngomong tapi sekali ngomong wibawa. Bratasena. Iyo Bratasena, iyo Gajah Sena, iyo Jagal Wilawa, iyo Pudhut Bujangiri. Sing gedhe pangapurane kelawan aku wong anom kang ora iso tata basa nyembah bekti kelawan wong tuwa. Karena saya bukan anak dalang, saya bukan gel Jawa, maka saya diweling nang ali gurune kula bae kula. Nang, kowe dadi dalang ora apa-apa. Pripun kiai? Ning dadi dalang sing ngemban misi Islam kaya Jeng Sunan Kali Jaga. Maka yang lare-lare yang ke saya, Mas, saya belajar wayang boleh? Boleh. Syaratnya siji, di gubuk saya sebelah utara ana musala, ana tepe iki lare ngaji kan hebat. Ana dalang ora mung salat tapi ngimami salat. Ngimami pun aja ngimami dhuhur asar, mung anu takbir sir sing jahar, maghrib, ngisa, syukur-syukur subuh. Sing ya kan jahar keras, bacaan Fatihah keras. Lah nek dhuhur asar kan kudu takbir-takbir tok. Allahu Akbar wis meneng bae. Paling ora ya maghrib, ana lah hebat, suratane mantep, Qurane mantep. Qul man alladhi ya'sibukum minallahi in arada minkum su'an aw arada minkum rahmah wala yajiduna lahum min dunillahi waliyan wala nasira. Quran dari nyekel buta sapa senenge Kumbakarna ya, senenge sapa Arimba ya, senenge sapa Bratasena ya. Ana gandarwa gedhe ngaku jeneng sapa lah dalah gede gede wali gede sadat setan wali kobra ana satrio gagah prakoso birowo ngaku jeneng sapa sadurunge mati tanpa aran lah dalah sapa meneh kaya sapi iki. Angel iki lho suarane lho. Niki suara wayang artosipun kula kepengin adik-adik kita tidak melupakan budaya kita Islam mendalam, Arab digarap, Jawa digawa, Barat diruat, termasuk donga Jawa. Mas Ulin, apakah donga Jawa dinggo? Dinggo. Saya tetap pakai Jawa, pakai kadang ketika donga ya ono bahasa Jawa nih. Tapi depan belakang kudu ono patroke. Patroke apa? Min iman ora goyah, Islame terpegang. Apa? Ngarepe ono bismillah, murine ono saking kersaning Gusti Allah. Contoh. Misale ana putu pamit karo kaki. Mbah, nyong arep lunga maring Jakarta. Ya wis, kakine kan ngendika, mbahe ngendika, ya wis ngananang, muga-muga nang kana langka apa-apa. Mangkat let seminggu bocahe bandi. Nang apa sih lah nang kana langka apa-apa? Anji, matur nuwun. Nggih. Nang kana langka apa bali, mulane cara mbahe
Jawa dipakai, Arab digarap. Depane ono kalimat bismillah, tengahnya bahasa Jawa, mburine ana kalimat di sandarkan kepada Allah saking kersane Gusti Allah men ora goyah iman Islame. Depan belakang diparingi patok contoh. Misale ana bocah, ana putu maring kaki Mbah, nyong ditongani men perjalanan penarangan selamat saking Allah maringi selamat. Iya, ditongani cekel sirae. Cep. Islam dipangke, Jawa aja ditinggal. Bismillahirrahmanirrahim. Islam. Honggo honggo tri honggo. Jawa. Ono giling soko kiblat papat. Tumpakane lembu putih, cemetine penjalin tinggal, kendaline ulo lanang. Indang danyang prikayangan, ilu-ilu banaspati, bajul barat saso saksi, wewe gombel gendruwo kunti tuyul nini trowok kaki trowok. Loh, dong aja pak. Lah, cekel sirai ceg. Bismillahirrahmanirrahim. Honggo honggo tri honggo. Ono giling soko kiblat papat, kidul kulon lor lan wetan. Apa maning ini? Tumpakane lembu putih, cemedine penjalin tinggal, kendaline ulo lanang. Indang danyang berkayangan, ilu-ilu banaspati, bajul barat saso saksi, wewe gombel gendruwo kunti tuyul nini trowok kaki trowok aja nyrowok marang putuku sing ono tengereh iduku putih coh. Cara ngguna sing ono tengereh iduku putih coh coh coh. Wis ngana mangka kowe muga-muga hak nang dalan tansah manggiha kembang cempaka sing megar sepayung agung gedene dadi serana laku selamat laku jantramu selamat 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 saking kersane Gusti Allah. Depan belakang ana patroke ben ngapa wong Jawa ora kelangan iman Islame. Gina wong nggih. La ilaha illa khruju minad dunya illa bil iman. Mangkola la ilaha illallah sapa ngucap la ilaha illallah iman direksataken mati kulon jenengan dakhalal jannah digawe gampang bleng mlebu swargane Allah. Allahumma. Nomor loro wong sing seneng pada maca Quran. Nomor telu wasalis mutimul jian. Nomor telu wong sing dirindukan surgane Allah adalah mutim suka memberi jian jamake jaiun wong sing ngelih wetenge cara cilacap kencot. Apa? Kencot ngelih wetenge ngelih wetenge lapar diana wong sugih ngerti tanggane kangelan mangan wong sugih mau mripate pura-pura ora kupinge pura-pura ora kupinge pura-pura mbudeg mripate pura-pura iya yeah. Wong sing aja maning zakat wajib wong sodako babar wong emet wong epel wong embetit wong ebakhil kaya upil kudanil. Kowe besuk wong sing kaya kae ngerti tanggane kangelan mangan kok mripate wong suki pura-pura ora weruh, sengaja memang dibiarkan kelaparan angel mangane, ngelih wetenge kencok wetenge wong sing aja maning zakat sedekah kok babar. Blas saudara-saudara. Wong sing kaya kowe besuk nang ora-ora mahsyar, gambarane ora wujud menungsa lumrah, gambarane wong sing bakhil kaya kae, medit kaya kae, pelit kaya kae. Ya Allah, apa yang terjadi, guys? Wong sing kaya kae besuk sirae sajambe garing, mripate saterbang miring, saterbang miring. Wetenge sa gunung sumbing sikile sadamen garing wetenge sa gunung sumbing sikile sadamen garing. Allahumma iya baleni wong sing pel wong sing med wong sing bah wong sing kumed wong sing bratawali jadam wong sing kaya kuwi aja maning zakat wajib wong sedekah babar
sirai sajambe garing mripate saterbang miring saterbang miring wontenge sagunung sumbing sikile sakdamen garing wontenge sagunung sumbing sikile sakdamen garing salatullah. Tomat nang Kalimantan tetap semangat kejar masa depan lombok rawit pedes temenan golek duit kanggo lamaran Allah lombok rawit pedes temenan golek duit kanggo suket Jepang ngetinggo nambani di sawang-sawang kok tambah ngangeni kok tambah ngangeni toko dawet nangin sarawit siraimu metoren duwek godong kacang godong emrica wis kadungan sayang munti anggap munti anggap sayur asem ayam bakar lambene mesem atine joko tingkir bisa apa sih marah-marah ya eh yung tukang parkir iya joko tingkir ngombe dawet kena ya kena sebabnya dawet barang halal malah dadi pada kelingan Banjar iya dawet ayu dawet te Banjar negara segeranya selegi apa iza dawet ayu dawet te Banjar negara ndak masalah cuma ana cumane apa cumane kaya gie mas ketika ana sebuah nama ya nama Joko Tingkir kan paraban pada pekar Sunan Kalijaga, Sunan Gunung Jati, itu kan nama panggilan. Nama asline ya ono, kados kula, saya kan ulinuhan nama panggilan, nama asline kan kula Michael. Iya. Iya, Michael Mambuing. Michael lahir malam Rebo Pahing. Iya. Lah iya. Yang namanya siapa mau? Joko Tingkir itu kan nama panggilan. Nama apa ya? Nama hits lah cara gampangannya nama hits main gampang wong pada apal. Oh, Joko Tingkir ratu keraton pundi? Pajang, sing Jipang Haryo Penangsang. Kan ngeten niku. Lah iya, pada pe karo Kalijaga, Kalijaga iki nama paraban, nama aslinya Raden Mas Said. Sunan Bonang paraban, nama aslinya Sunan Bonang sapa, Mas? Sunan Bonang Sayyid Makhtum Ibrahim, Sunan Ngampel Sayyid Ali Rahmatillah, Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim Asmorokondi, Sunan Gunung Jati sapa? Syarif Hidayat. Allah. Kan nama paraban, nama panggilan nama his mengpung pada gampang kenal. Lho yo, ono wong dijenengi Sunan Geseng. Nama sedene yo sae Mbah Cokrojoyo. Panembahan Senopati, nama sedene yo bagus, Danang Sutowi, Joyo bagus. Ono nama paraban Lembu Kenongo, ana paraban Maiso Tang Ngateleng, ana paraban sapa malih pirang-pirang. Lho, wong Jawa ketika ana kalimat Joko Tingkir dipasangkan dengan ngombe dawet, menurut saya pribadi tidak ada masalah karena saya juga tidak suka membuat masalah. Cuma pertanyaannya saya ada dua. Yang pertama, singgawe lagu asline janjane kenal karo kata karo nama Joko Tingkir apa ora? Nama aslinya Mas Karebet, muridé Sunan Kalijaga, barang remaja diberi nama Sultan Hadiwijaya. Gelare kepenake Joko Tingkir.
Ketika dikatakan Joko Tingkir ngombe dawet, ndak masalah. Wong tidak ada kalimat merugikan yo ora ana. Tidak ada kalimat menghina yo ora ana. Sing dadi mandan kurang sopan adalah ketika nama itu dinggo tembangan nang bocah-bocah. Pada baik ana cara dangdut wong mendem-mendem pada Joko Tingkir ngombe dawet. Pada misalnya kali bulura Bu Suharti nek ana kalimat Bu Suharti ngombe dawet, coba ana penghinaan apa ndak? Kan tidak ada. Bu Suharti juga suka masakan tradisi, Donald juga suka minuman tradisional, tidak ada penghinaan. Bu Suharti ngombe dawet dari kalimat tersebut, Pak. Eno ibu kan tokoh, tokoh kepala desa. Tidak ada penghinaan. Sopo sing ngarani menghina bulura? Ndak ada. Ibu Suharti ya seneng dawet, Ibu Suharti ya suka makanan-makanan tradisi, minuman tradisi, Yonel. Cuma ketika nama Bu Suharti dijadikan sebuah lagu, go tembangan bocah-bocah. Bu Suharti berangkat ke kantor kepala desa, bocah-bocah liwat karo nembang, Bu Suharti ngombe dawet, ayo ngaji benora momat. Apakah ada penghinaan? Tidak ada. Dari segi kalimatnya tidak ada penghinaan. Cuma yang kurang sopan adalah ketika kalimat nama itu sebuah tokoh seseorang di Nusantara dijadikan nopo kados seperti dolan dolanan, kan seperti itu saja yang jadi masalah sebetulnya. Dari penghinaan saya pribadi, saya tidak ada. Ya bodoh wae niku. Ketika Bu Suharti dikatakan Bu Suharti ngunjuk ngombe dawet, ya biasa saja. Ibu Suharti suka-suka saja, enak-enak saja. Tapi ketika kalimat Bu Suharti dijadikan sebuah lagu tembangan go bocah-bocah, seperti ledekan bocah-bocah, seperti diledek bocah-bocah, seperti menghina, mboten menghina sing akut mboten, tapi menghina sing nopo kados bocah-bocah dolan, kan ngaten niku nggih, agak kurang sopan ketika nama tokoh seseorang di Nusantara dijadikan bahan seperti itu. Maka pertanyaan saya cuma satu. Satu, sing gawe lagu kenal Joko Tingkir apa ora? Nomor dua, saya mengapresiasi pembuat lagu. Kok bisa, Mas? Iya, barokah lagune digawe karena ketidaktahuan mungkin kemudian jadi kontroversi dan kemudian wong-wong pada takon siapa sih Joko Tingkir, kan gitu. Kita apapun sebagai warga NU jangan mudah terkompor, jangan mudah digawe panas. Loh, bahkan yang namanya rumah remuk gara-gara apa? Bukan tetangga, bukan orang lain, tapi sesama penghuni rumah tersebut yang tidak ada rasa kenyamanan. Maka sebagai warga Nahdin wajib ngaji, juga wajib mempelajari sejarah men wong Islam. Ayo Islam mendalam, Arab digarap, Jawa digawa, Barat diruat. Allahumma